Kadang Sinoman pangapunten sampun paripurna uga rampe kagem sarana bubaan dipun pindah rumiyin. Kadang Sinoman pangapunten monggo Semiramali kunjuk para tamu nyebar godhong kara sabar sawetara hang rantu ponang temanten kewareng badhe marak sowan Velika Nada monggo nderekaken para kadang Velika Nada cantang balung cucuk laku nderekaken ponang temanten kewareng jengkar sasana busana sasana tepas wangi sasana palerman Velika Nada. Sayang, kamu diam-diam suka aku. Aduh duh duh duh, kok ada yang puji aku selain ibuku. Didukung persewaan komplit Velika Pro Kincang Wetan Jiwan Madiun Omah Paes Temon Parijoto Pangrobot lo jos jalan goyang spontan kita saling sayang pucuk dicinta ulang jatuh cinta sekarang kecintaan tergila-gila Allah bener gak ya kamu serius nih sama aku kok ada yang mimpi kepala minat denganku ternyata boleh juga ya aku bukan semua bukan sih gak disangka semjaran goyang spontan kita saling sayang pucuk dicinta ulang putih bang di luar nalar tanpa rencana awalnya takut jatuh cinta Pangrenggo Busana Omah Paes Temon Parijoto matur nuwun Kincang Wetan Jiwan Madiun persewaan komplit Velika Pro Kincang Wetan Jiwan Madiun matur sembah nuwun. Kasidep Velika Nada matur suwun Velika Nada. Sampun Velika Nada. Ya, terima kasih. Diajeng wong ayu, cantik. Nggih, wedok. Nggih, Mas Pentol. Apa tok, Bu? Bokongku di samblek. Lah, bokongmu semok kaya bokong sapi ya. Ketare bant. Alah, jebule Pasangan ki, Bu. Cahayu sowan Ngabiantara mundu bulak. Apa to ki? Aja kejali ini, Bu. Apa? Iki lho tangane iki lho gremet ae. Pokoke. Wong kok kaget iki wong. Nggih, Mas Pentol. Nggih, alhamdulillah saged sowan dateng mundu. Mundu. Nggih, dalemipun bulak dalemipun Bapak Rismawan sekalian Ibu ngaturaken wilujeng siang. Alhamdulillah niki Velika Pro saged sowan mriki sowan jangkep nggih Mas Pentol. Alhamdulillah barokah lampu hidup baru. Kowe aja rene ning kono ae. Iki aja rene. Lah aku seneng kowe lho. Nggih ngedeni bocah-bocah. Balik rana lho. Aja rene. Lah aku seneng kowe kok. Rana lho. Mak, ini seneng kue lah, nek seneng kok rambut rabi. Lah tarabi. Lah tarabi moh sing kepapat lho berarti. Rungokno, tarabi ki jale ora ning KUA lho. Lah ning ndi? KUD. Lho. Arep tak belek ki gabah. Rupane kaya engkis ngene, bojone telu lho, Pak. Roro. Loro to kae? Loro. Siji kae. Siji kae ra ndas. Lho, Oh kok paten iki ya? paten. Oh ngawur. Balik ana ta. Ya karo ngenteni Dimas Manggala.
Rada rana. Aku ning sawah kono. Ning kono ae. Kuwi MC apa tukang macul ning sawah ki? Lah sing ngokol kowe sawah ki lho ya Aku sapa? sawah. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Manten, Mbak Manten. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Dan semoga setelah menikah selalu diberi kebahagiaan, keberkahan, urip ayam tentrem. Apa toh Bu? Apa toh Mas? Apa kae? AE 1733 CD. Mobilku. Mobilmu? Aha, kon mindah. Mobilnya dhewe. Anu di sobe. Rono lho. Rono lho, Dik. Rene. Aja rono rene. Rono. Aja hub. Nah, kono ae. Sopirku ning anu kono omah kono lho, Mas. Buat lewat tidak bisa jalan. Oh, alah dijunjung mawon nggih. Anu guling ning sawah kono, Mas. Ngawur mahal tau. Aku ora mulih, lah ya kreditan kurang setahun nih. Hawane Saumuk, Dik. Dan besanipun saking glodok. Niki glodok nggih. Glodok. Wah, kula nggih lewat mriko. Nggih, saking Randu Songo alhamdulillah. Ngerti ya mau yo melu Amor Retamini. Ngerti ya mau. Loh, lha apa adil gondolane. Bar teko Randu Songo bablas rene ngono lho. Alhamdulillah barokah, Dik. Muga-muga lancar. Amin. Alhamdulillah. Napa Mbah Kong? Apa Kong? Jalo. Wedok lah kula niki lho wedok. Wedok. Mantingan. Lho. Pelika. Lah kita ya ora Yo percaya. jadi lar, Pak. Kita ya ora percaya men. Lho kok malah Ini jadi didah nih. Bukan mukhrim. Aku ngono iki langsung tak pembuktian kok. Ya, Mbak, aku senengane kan sing mbah-mbah ngene iki. Oh, senengane sing tuwak-tuwak ngono kuwi. Ya, ngene iki kan didamoni turu dhewe. Oh, alah. Oh, apa? Rumah samu. Lho didamoni urip dhewe. Lah Denok kan senane brondong makane. Walah, Denok kuwi. Makane awake bisa Senenganku sing ngono kuwi penak blitukane. Oh, alah. Yo. Lha wing bukane senenganmu brondong to. Gak milak kowe. Yo milak kowe. Brondong iki tombok. Penyanyi sesak bongkar damen. Mak, ngene iki mireng dadi guling, lumah dadi bantal. Alhamdulillah. Oh iya. Nah, Karo sone padha. Bedi aku to. Ngawur, Bedi aku karo sone. Iya. Wong penyanyi padane son. Lah iya, kono kotak kene bunder kok, Mak. Lah iya. Kalah ora kowe. Wis langsung joget nih Domas. Iya. Domas maju. Domas maju. Ya, ning tapi ada dingkupne aja mengong yo wedok. Ora apa-apa. Lah tak ya nggonku ki keganjelan lho. Oh, alah. Dadi ora apa-apa. Sumu ya, Bu. Setengah jam kan susuku kebloh. Lho. Sik to. Yo. Saking sumu. Lah susu kok keblok iki susu apa? Keringete medun ning dodo iki. Perkenalan dulu sayang, namanya siapa? Loh, kowe aja kiri-kiri, awake dhewe iki sesama wanita. Ya, sesama jenis. Kowe iki karo aku ketoke jijik ngono. Lho. Perkenalan namanya siapa? Sila. Hah? Sila. Sila. Pancasila. Pancasila. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Terus nih Dewi. Ora dhewe kene ora. Yo kesuwen ku salat duhur. Iya. Iki jenenge sapa kok mencep, kowe jane kurang sajen apa piye? Piye? Kok merengut Dede. Iki kesel luwe apa nyapa? Jenengmu sapa? Kuwi adike manten lho. Ainun. Indun. Lho. Adike manten. Ainun. Walah tak kira Indun. Joget ya adike manten to? Iya. Adike manten. Kandung. Oh, Joget berarti ya. Lho, lah nyapa? Lho. Lah nyapa kok mau joget ki? Lah apa, Nduk? Lah samar nggonku dipotong 50 ki engko kowe ora joget. Joget ya. Joget lagune apa, Nduk? Milih. Lagune minta sing terbaru Mbak Dina. Wow, lagu terbaru Felika Dina ya Nada. gak apa-apa. Ya aku wis ngerti kok. Oh iya. Iya. Chemistry nggih, tak waca kok atimu nggih. Oke, monggo Felika Saiki ya. Nada. Iya. Dikasih Dina. Hey. Bersama Felika Nada, ayo joget. Juga Cahayu. Kamera, disiapkan Yo. kamera. Kalem-kalem sik, tangannya di atas. Oke, kalem-kalem di sik, atas. Ya, begitu, Kalem oke. ae lho. Nun, ayo toh. Nun. Iki kene omahmu dhewe, Yo. ngapa dadak isin. Ayo adike manten. Yo.
sayangku asayu dewe Lah kaya iki lho apik. Yo, ayo terus. Napa bakal Ayo. Lo. Oke, lo. Ayo serana. Minggu kowe. Yo. Sing tenar ojo kuwatir. Ayo Nun. Ayo Nun. Sayangku ning kowe. Sing ana dhewe kan. Asai. Ora bakal mundur, ora bakal muntir. Hup. Ayo Nun. Loh, Walah. 50. Loh, 100. jane nyaku tok ketoke gak mut. Piye? Kaboten. Lho. Lah dicepot apa piye? Cepot sasirahe apa piye? Cepoten. Kau Balika. Ora butuhi apa mau? Kaboten. Ora butuhi tambah ae enteng. Lho tanam tuh mas kok mau dituhi ngonoan. Iki ora enek sekilo ya. Lah apa diuculi sak gulune? Dadi Ngawur. kok karek awak tok. Kapur. Ayo, joget ta, Nduk. Tak kei 50 joget ya. Lho mah, tapi ra. Kok cakir aja duit cah. Ya tanahe kita isinan Yo, adike alah. manten iki. Lah ngene iki rekosone rai rame-rame pasang susu, pasang bantal, pasang empyak idep ngene iki barang ngene. Wis Iki- 150. Kowe iki mek joget tok lho 50. Klambi wis silihi nyewa gitu. Lah wong wedok Wis aku kok gak nok. susu pasangan ya. Wis sangu 100 Lah mbok gak? transfer kok. Oh iya. Beb Nita wis sangu gak? Ya kok digodak sangu toh. Wis transfer kabeh saiki yo. 100 lho, Mas Ben ki lho. Nah, weh gua ya. Pokoknya nek arek pegatan ki ngene iki lho. Lho. Lambemu ora. Nyanyoh. Lambene. Lambene Balika. Ora sida ya. Kok gak sida ya? Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ke. 100 ta wi? Heeh. Iki lewate ndi ya? Lewate kene. Cucuk. Terne sisi sisi. Ini, ya sing Cucuk ngetering. lampah lomo. Heeh, ya sing ngetering ganteng. Deyo, yo. Sen, kita busi. Lambe. 50 joget sing apik Joget ya. apik ya yo. Pokoknya sing sigrak, nek gak joget ae Nun engko hangus. Tak kene manggolo. Oke, ya. langsung koplo. Yuk. Yuk langsung koplo. Nyapa tak gawa iki. Ya iya kok mobilmu ya. Yuk. Yo. Hop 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 hop. Apa Piye Nduk? Nun, lagune piye? Gak penak. Lho, Oh, lagune sing penak. lagune apa, Lagu Nduk? sing penak. Lah sing Iya, penak apa? Nduk. Lagune sing penak apa? Manut. Loh, Loh. manut. Manut. Aduh repot iki. Anu di Repot. wenehi yabat rotim. Mun aku Nah, enak. Ngawur, malah ora penak. Lah joget piye ya, Dro? Yabat rotim, yabat rotim. Min hasaku lekaman. Piye lah joget jare? Lah malah menengcep. Jan lulusan pondok Al Muntaber Lho, tabir kuwi. Masa jare pokok multaber. Ngendi to kae? Pondok Al Muhtazor. Lah malah nemen. Yo, Santri pekok sing menak ya, sing sigrak. Nah, Ainun ancang-ancang. ya Nduk, adike manten. Nah, adik manten, kowe iki aja mencep ae ya. Senyum disyuting ya lho, senyum. Kowe dadine apik ya. Hei. Kita karo buke tanah ra disangoni. Santri. Sang pondok. Ayo Nduk. Lho. Jos. Durung tau. Ayo Nun. Hei. Sarungan kali sangka. Assalamualaikum lakono bapak emirok. Oke. Yo. Penun gak menak. Bareng-bareng aja. Lho, Bareng-bareng. oh kae. bareng lanang. Bareng kae. Wo, Lho. maju kae lho karo Maju ae. kancamu kan bareng-bareng kae lho. Kalau karo komandanmu kae. Lho. Kae ketuane yo. Ayo bareng. Bareng ngene. Manut to ketuamu kae lho. Bareng rene Adike manten kae lho. loro maju. Nek sing loro mundur sik tak tekonane kae. Sing loro mundur sik.
Mangga lo maju bareng. Lo mangga lo lah ngono. Lho. Mandek to. Kene lho. Mandek le. Iki jenenge sapa? Lek rene to nyapa to? Adewe iki apa dolanan? Ah. Rene ora apa-apa kok. Hae. Kok tak tekoni jeneng. Lho, susuku kok sunduli iki lho. Jenengmu sapa? Ramsi, omahmu ndi sih? Kene. Adek manten yo an. Oh, adek manten ya. Adek manten kabeh. Ha iya. Ya adek manten. Ora. Lah adek sapa? Ora roh. Karo. Oh ponaan, joget ya. Iso menyapa wis. Iso ku ndel dhuwit lho. Jadi duit, oke. Reokan tak kai 100 ya. Iso reokan tak kai 100. Lah piye? Mari reokan Joget 50 ya. Reokan 100 ya. Wong siji 100 kok jaluk neh. Ya. Ayo. Kayak joget ae. Oke. Bareng-bareng. Bareng-bareng. Joget. Langsung santri pekok berlanjut. Yuk. Kita rasanya. Bersama Balika Pro. Ayo. Lo. Oh iya jaluk bareng. Ayo non. Yo karo Mase. Piye. Kalau mau joget, sing kalau. Hele. Kalau. Kowe iki delok YouTube ora? Jene digambel iki. Obah. Kowe iki jene delok YouTube ora? Lah iya. Lah digambel kok. Iki ke kon joget. Kok selak ngasar luhur. Kok kene ndang Jumatan kok. Lho. Dina apa? Iki apa iki? Iki dina. Wah, berarti sesuk. Lah jawabku saiki lah sesuk kita tanggapan rasa ngono lho sesuk iki. Apa ya Jumatan dicicil? Kasisan. Joget ya. Joget ayo. Ya. Heeh, jeneng langsung, sapa? ayo. Jadi sapa? Alek. Alek. Yo. Iki nyapa to? Apa nih Kiki nyapa? Lah susu menang ya kilo-kilo. Ngene. Joget lagu ini jalan apa? Jam 12. Oke, ayo ngono lho. Ayo jam 12. Dewi apa bareng-bareng? Ya. Sak karep. Di WC ya. Oke, ayo. Di WC ya. Di WC jajal. Jare Kaya sak apa? karep. Iya 50. Iya duane ya. 50 wis to. Tenang ae. Jam 12 Manika. Sing telu mundur. Mundur kene yo anu leher rene yo. 50 kaya apa goyanganmu? Ayo kaya apa bola. Yo. 50.000. Tak tung tak. Ayo Mas Bini. Jam 12 bersama Feli Kanada. Hey. Yo. Lo. Jos. Ya pinter ya. Lo. Ya urung Ya gemak bunder rasa penak kier ya ngono. Enak ya yo. Mandek kok terus ae. Musike mandek iki mandek. Ora ning rime. Piye? Iya ya saya tak jumuken jumuken. Jumun. Alah dalan. Rogon. Saya jumuken Rogon. Kono ning jero. Terus. Rogon terus. Terus. Ya awar. Aduh yo. Lah, oleh. Lho. Lah kok untung lho. Oleh ta wingke. Langsung oleh lho. Rojal. Kurang jeru iki, Mak. Walah. Lah susu diwil-wil. Teko ngisor lho. Pinter dek roh dalane yo. Urung. Kowe gak gelem 50 ta? Lho, siji. Ya. Utang Om Ben. Utang nih. Engko tak tambahi. Ya, 100 lagi. Kowe nyapa? Balik neh nyapa? Balik neh. Jadi nyapa bocah yo. Oh alah. Oh alah menggok. Oh alah jan. Oh alah. Bocah kae nyenengne. Manggala ra. Ya karo ngono. Disadusan ngono lho. Nah, iki lho. Ayo. Jan Mas Ben iki sajake anu iki lho, duwite akeh. Akeh ta. 50. Aku iki lomo kok. Lomo ben iki jane. Iki duit anu bayarmu tak cokeng 50.
Mbayari saja iki lho. Ben gelem joget. Ya, joget ya. Yuk, lagu niki tetep ya. Tetep ya. Keli. Aja suwi-suwi. Oke. Yuk. Ayo, sabar lagi. Kelingan manis. Wis ya. Lha joget blas lho. Loh. Oh. Kelingan manis. Manis semen. Jur kelingan. Ayo, Rama. Yo moyo. Ayo, Dok. Iyo. Tresno lan kasih. Tresno kasih. Kasih sayang. Ayo bareng. Kasih sayange. Karep atiku. Ayo. Lakon dadi. Ayo iki bareng. Yo, ayo Mas. Ayo saya tahu. Ayo, oke. Ya. Oke. MC ini sisa. Ayo. Jambu alas pulpe ijo sing dikakas wis duwe bojo. Ada gila, ada semut durung rondo aja direbut. Yo. Tekad ngati ora bakal loro ganti. Hop. Piye to? Suwi-suwi. Ya wis namanya. Yo. Daripada awak iki joget, Ya, wajah iki lho mlumpuk, mecucu. Lagi mantan ora ceria blas. Lah iki samar gak diopai karo mbok nih. Dibagi telu. Lagi telu. Kowe yo Mas. Loh, masing. Ora. Oh iya, salim. Masing. Wah, ora. Salim sih. Ning adike. Alah. Ya si Rukun. Bayaran 250 kalong 200. Wes sebentar. Berhubung waktunya sudah mepet, tugas kula sampun cekap, kula badhe nyuwun pamit. Barokah amin. Yuk ngidul Mas, ngidul. Yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora ndelomok londonge wong Ponorogo. Aja duduwur. Yo. Malah dicincane. Ladala. Yo. Orang lomok. Yo. Bersololo. Ladala ajur mbokmu. Ajur. Wes ajur. Susune ngalih ning cengel. Lho. Hahaha. Diasmu digawa manggala. Wis. Lho. Diase ilang. Piye to ki? Lah mana ya bobote golek barang ya gonjeng kuwi lho tol. bobote golek dhuwit ning tombok. Lah wong cucuk lampah lumone ra betah. Nyeket. Aku dek ora. Alhamdulillah.